dihukumi suci, tapi nek lemah sing nak nggone kono nak kenai apa iku mau hayawan sing najis sing dadekno timbuli set mau iku dihukumi najis. Faslun utawi iki faslun iku fasal suci fi izalatin najasati ing dalem ngilangi najis. Ila tanajjasa nalikane dadi najis syai'un apa suci-wici jamidun kang atos. Walau nafisan senajan iku perkara kang bagus. Yufsiduhu iku utawa mongko ngrusakno. Apa ya si yufsidu iku ngrusakno. Keliru. Idza tanajjasa. Apa ya? Idza tanajjasa nalikane najis apa syai'un suci-wici. Jamidun kang atas walau nafisan. Senajan iku bagus perkara kang edi kang bagus. Yufsidu turabu. Mongko ngrusakno. Yufsidu kang ngrusakno ing nafis aturabu apa lemah. Bimulaqati syai'in sebab ketemu sesuatu min kalbin au far'i saking asu utawa anake asu cabange asu. Artinya semua perkara yang keluar darinya. Walau lu'abau senajan ilere kalb ma'arutubati sertane teles fi ahadihima ing dalem salah sijine kalbin au far'i husila mongko disiram apa syek sab'an kelawan ambal ping 7 ma'a mazji ihdahunna serta nyampuri salah sijine 7 sawaun al-ula padha uga iku kang pertama wal akhiratu lan kang akhir wa ghairuhuma lan liyane al-ula wal akhirah dicampur bitura bitahuri kelawan turab kang suci kelawan lemah kang suci li khabari tuhuru inaya hadikum krana khabar tuhuru inaya hadikum utawi sucine wadahe salah sijine sira kabeh idza walagona likanin jilat fihi ing dalem ina al kalbu asu ayyal silahu iku ento nyiram sapa ahadhu ing ina sab'a marratin kelawan 7 ambalan ihdahunna utawi salah sijine 7 bil badha iku kelawan lemah. Wa fi riwayatin lan iku ing dalem siji riwayat ulahunna utawi dawuh ulahunna. Si pertamae 7. Ulahunna itu pertamae. Wa ya utawi iki riwayat libayanil afdhali iku krana nerangno keutamaan kamaya. Wa fi ukhra lan ing dalem riwayat kang 5 as-sabi'atu utawi riwayat as-sabi'ah wa baya wahya utawi as-sabi'ah libayani aqalil izza iku kanggo nerangno luwih titike kecukupan wa fi ukhra as-saminah lan ing dalem riwayat kang liya as-saminah utawi riwayat as-saminah kang ke-8 aibian yusahibas sabi'ata tegese kelawan yen to barengi apa asabiata ing ambalan kang ke-7 bi ayu sahiba kelawan yen to barengi apa asaminah ngene lafaz asaminah asabiata ing siraman ke-7 ke-7 wa inna ma tu'tabaru sab'ulan pemestine dibilang-bilang apa 7 ba'da zawalil aini ing dalem sawise ilange kenajisan utawa zate najis. Famuziluha mongko utai kang ngilangno ain. Wa in ta'addada lan senajan berbilangan apa si as-sab'u iku wahidatun siji. Wa in ta'addada lan senajan berbilangan apa al-ghuslu keliru.
Wa in ta'addadalan senajan berbilangan apa al-ghusl iku wahidatun siji. Wa yuktafa biha wa in ta'addada al-wulu lan dicukupna biha apa as-sab'u wa in ta'addada al-wulu lan senajan berbilangan apa pendilate au kanat ma'hu najasatun ukhra utawa ana iku ing dalem sertane bulu najasatun ukhra apa kenajisan kang liya. Jadi cara mensucikan najis ain najisnya anjing di sini disebutkan idza tanajjasa syai'un bimulaqati kalbin aw far'i, kalau sesuatu tersentuh oleh anjing atau matawallad minhu ya yaitu far'i, maka ma'ar rutubah dalam keadaan basah pada salah satunya, maka husila sab'an ma'a masjidahunna biturabit tahir, harus disiram 7 kali, salah satunya bisa pada permulaannya, pertengahannya atau akhirannya dicampur dengan tanah yang suci ya, dicampur dengan tanah yang suci. Kemudian di sini ada masalah wa inna ma tu'tabar, ada pembahasan wa inna ma tu'tabarusak ba'da zawalil ain. 7 kali itu dianggap cukup setelah hilangnya kenajisan. Jadi wis mari disiram ping 7, najise kok durung entek, si ana najise, maka harus ditambah. Disiram pisan kok wis entek, harus diulang sampai 7 kali. Nah itu. Jadi di sini disebutkan wa inna ma tu'tabaru sab'u ba'da zawalil ain. 7 ulangan itu terhitung setelah hilangnya ain. Jadi kalau sudah 7 kali tapi ainnya ainun najasah, zatnya najis belum hilang, ditambah sampai hilang. Ini. Famuzibuha wa in ta'addat wahidatun. Maka yang bisa menghilangkan kenajisan itu sekalipun harus ambal 7 kali, itu yang bisa menghilangkan kenajisan hanya 1. Lah nek siji wis ilang piye? Ya tetep kudu dibaleni ping 7 wong nase ngono. Nase kudu ping 7. Baik itu bersamaan najis yang lain atau tidak. Mari ditilat asu terus diisini wong, misalnya kan ada 2 najis. Piye carane? Ya cukup dengan yang besar itu saja. Ya. Cukup dengan yang besar itu saja. Artinya menghilangkan sesuatu yang maksud 2 hal yang maksudnya sama, maka cukup dilakukan salah satunya yang terbesar. Gitu. Jadi ada 2 perkara, ada kaidahnya itu bagaimana itu. Idza istama amron walam yakhtalif maqsuduhuma, apabila ada 2 perkara tujuannya sama ya, dakhalal asghar fil akbar, maka yang kecil masuk ke dalam yang besar. Jadi cukup dilakukan yang besar saja. Seperti itu, wong duwe hadas gede karo hadas cilik, aduse cukup 1, yaitu mandi hadas besar, hadas cilik katut. Sama dengan ini, ana najis asu, di samping ada kena najisnya asu, ada kena najis yang lain, maka gak pakai dihilangkan najis yang lebih kecil daripada yang lebih besar itu tadi. Cukup dihilangkan dengan najis yang besar, artinya cukup disiram dengan 7 kali saja. Yang kecil mesti akan ikut dengan yang besar. Nah, kalau sekarang menjadi yang besar itu tadi 7 kali, sudah 7 kali tidak bisa belum hilang, ya harus ditambah. 1 kali sudah cukup nih, hilangnya najis, ya harus menjadi 7 paling. Jadi 7 itu batasan minimal. Itu. Sekalipun 1 kali sudah luntur najisnya, maka harus 7 kali itu dipenuhi.
Wa ghamsuhu fi ma'in kasirin ma tahrikihi sab'an aw mururu sab'i jarayatin alaihi ka ghuslihi sab'an. Wa ghamsuhu utawi nyelupno syek fima in kasirin ing dalem banyu kang akeh ma tahrikihi sab'an kelawan gerak-gerak no syek sab'an kelawan ping 7 au mururu sab'i jarayatin utawa liwate 7 siraman alaihi ing atase syek au sab'imu au mururu sab'i jarayatin utawa liwate 7 ilenan nunae 7 mili mengalir 7 aliran alaihi ing atase syek kagoslihi ku kaya nyiram syek sab'an kelawan ping 7. Jadi bisa dicemplungno nang gone wadah, bisa kamu siramkan dengan apa itu namanya dengan timba, tapi ya tetap harus itu tadi dicampur dengan tanah itu tadi. Lah nek bengawane sumrek ya cemplungno nang gone bengawan ngono ae tambahan. Budek banyune wisan. Ya. Wa ghamsuhu fi ma'in kasirin ma tahrikihi sab'an au mururu sab'i jarayatin wal wajibu minat turab utawi kang wajib minat turab saking lemah iku ma yukaddirul ma perkara kang butekno apa ma'al ma'ain banyu wa yasilu biwasitatihi lan teka apa ya si ma utawa turab ila jami azzail mahalli maring sekabehane pira-pira bagiane panggonan kama in kadirin kaya banyu kang budhek zahara kang ketok apa asaruhu labete ma in kadir fihi ing dalem jami'il ajza tetapi ing dalem mahal boleh wala yajibulan ora wajib al masju qoblal wad'i apa nyampur qoblal wad'i ing dalem nyampur lemah qoblal wad'i ing dalem sadurunge nyelehno apa itu namanya najis tadi. Bal yakfi balik sah balik cukup apa sabekut turabi disi lemah walau ma'arutu batil mahali senajan kelawan telese panggonan. Li anna tahural warid bakin ala tahuriyati krana satemene alat sesuci al warida kang teka bakin iku tetep ala tahuriyati ing atase sucine at-tahur. Jadi lemah wal wajib minat turab mayukat dirul ma sampai budek banyu mau. Wayasilu bi wayasilu biwasitati ila jami' azail mahal. Kama in kadirin dhahara asarufi. Wala yajibul masju qablal wati. Kapan air itu dicampur dengan apa tadi? Lemah. Maka di sini disebutkan wala yajibul masju qablal wati, tidak wajib nyampur lemah dengan air sebelum memasukkan pakaian yang najis atau perkara yang najis itu. Bal yakfi sabqut turab walau ma'arutu batil mahal. Tetapi cukup didekek dhisik lemah nang jero wadah, mari ngono terus pakaiane senajan pakaiane mau wis telus. Kenapa kok begitu? Li anna tahur al-warid bakin ala tahuriyati. Sesuatu yang mensucikan atau alat bersuci yang al-warid datang, bukan didatang yang datang, ya. Bakin ala tahuriyati itu tetap atas kesuciannya. Maksudnya begini. Ana saember, banyu saember utawa ana ember arepe kanggo nyuceni perkara sing mari dijilat anjing. Ya. Kemudian di situ pakaiannya sudah kamu siram air sebelum dimasukkan ke dalam wadah. Sing nang jero wadah mau apane dhisik, lemahe dhisik dek jero wadah. Mari ngono terus pakaian yang sudah dibasahi air dilebokno kono. Ini kenajisannya bisa menghilangkan kesucian apa tidak kenajisannya pakaian tadi? Di sini disebutkan tidak. Alasannya li annat tahur al-warid bakin ala tahuriyati.
alat sesuci yang datang, bukan didatangi, yang datang adalah tetap dalam kesuciannya. Alat sucinya apa? Berupa air yang sudah membasahi pakaian atau sudah membasahi barang najis itu tadi. Terus dimasukkan ke dalam wadah yang sudah yang baru, yang sudah ada apanya itu tanahnya. Maka itu tidak bisa menghilangkan maka itu dihukumi tetap suci. Ya. Sebab airnya warid, lain dengan airnya maurud, ya, didatangi. Banyu campur karo lemah, jumlah airnya tidak mencukupi untuk mensucikan, ya saember wae. Mari ngono terus pakaiannya ditekakno. Nah ini artinya najisnya datang, bukan didatangi. Najisnya datang, dihukumi najis kabeh. Ya tidak hanya najis mughaladhah saja. Jadi di dalam mensucikan pakaian itu kalau sekiranya airnya itu tidak cukup untuk 2 kula, ya, maka pakaian ini yang disucikan harus disiram di luar wadah itu. Kalau tidak pakai disiram di luar wadah itu, pakaiannya airnya maurud, ya, pakaiannya warid, airnya yang maurud, yang didatangi oleh pakaian yang najis, maka itu tidak bisa mensucikan. Jadi kalau ada air benda-benda najis untuk bisa suci berada di tempat yang kurang dari 2 kulah, maka airnya tidak boleh maurud, didatangi oleh barang najis. Hukumnya najis, tapi harus mendatangi yang najis. Jadi kudu disiram, itu loh maksudnya, ya, kudu disiram. Wala yajib turab, lan ora wajib apa at-turabu lemah fi tadhiri ardin turabiyah ing dalem nyucekno tanah kang bangsa turab, bumi kang berturab. Jadi kalau ya kayak lemah, kayak banyu bengawan ngono iku, ya, butek, ya sudah tidak perlu dicampuri lagi. Tapi ini anak watu, ya, walaupun air di situ ada airnya yang mengalir banyak, ya, untuk kita buat mensucikan najis mughaladhah, najisnya anjing itu tadi, maka harus dicampur, ya, maka harus dicampur dengan turab. Idla makna litatribit turab krana ora ana makna iku maujud litatribit turabi kanggo apa nguwei lemah utawa nglemahi turab ngene. Litatribit turab kanggo nglemahi lemah. Wis ana turabe kok ditambahi turab maneh gak perlu. Wa khara jalan kejaba bihi kelawan turab. Nahu sabunin apa upamane sabun, wasihaqati khazafin lan apa deplokan kreweng, ndak cukup. Wabit tahuri lan kejaba kelawan tahur, mukhtalitun binahwi daqiqin apa kang campur kelawan sepadane tepung, wa ing kolalan senajan titik apa mukhtalit apa daqiq. Wa mustakmalun lan banyu kang mustakmal linnasi krana ana nas alat turabi ing atase lemah al munsharif kang bisa ngenggokno, kang nyucekno, kang ngilangno lil tahuri maring kesucian. Alinnasi krana nas alat turabil munsharif lit tahur ing atase turab ing atase lemah al munsharif kang ngenggokno lit tahuri maring kesucian. Jadi gak iso senajan butek tapi gak iso suci. Wa ghairuhu utawi liyane turab
iku layakumu ora bisa menempati apa ghairuhu maqamahu ing panggonane turab. Wal afdalu utai kang li utama ayakuna turab iku yen ta ana apa turab fil ula iku ing dalem ambalan pertama. Summa fi ghairil akhirati mongko kali-kali ing dalem liyane kang akhir. Ya adam ihtiyaji krana ora anane, krana ora butuhe. Li adam ihtiyaji krana ora butuhe. Hina idin ila tatri bima yusibu ba'dal latifi at-turab. Li adami wal afdalu utai kang luwih utama ayakuna yen ana at-turab apa turab lemah fil ulai ku ing dalem kang pertama. Summa fi ghairil akhirati mongko kali-kali ing dalem liyane kang akhir. Li adami ihtiyaji krana ora butuhe turab hina idin nalikane mengkono-mengkono. Li adami ihtiyaji krana ora butuhe li adam ihtiyajihi wal afdalu ta kang luwih utama iku ayakuna turabu yen ta ana apa turabu lemah fil ula iku ing dalem siraman kang pertama. Summa fi ghairil akhirati mongko kari-kari ing dalem yani kang akhir. Jadi yang dicampur dengan lemah dengan tanah itu adalah siraman pertama. Kemudian itu yang paling utama atau pada siraman selain yang akhir. Di adam ikhtiyajihi hina idin ila tatri bima yusibuhu ba'dan latifi at-turab. Kenapa? Gak sing akhir sing utama. Li adam ikhtiyajihi krana ora hajate. Li adam ihtiyaji krana ora hajate Husila sab'an ma masyihtahunna. Li adam ihtiyajihi wal afdalu ta kang luwih utama iku ayakuna yen ta ana aturab apa turab iku fil ula ing dalem